Boyo tomatur noengkang pinastiko pinastiku sumo datyo pepu janku toyo selak Bali la wong bojoku iki lho bar ngirimi aku dhuwit tok. Lho sombong amat iya no. Dikirimi dhuwit bojone dikandhakke nang kene. Aku lho, aku wis sing kaya ngene ora sombong, lagi dikirimi dhuwit bojone pisane sombong. Aku kuwi apa yo? Piye? Kok jo meneh dhuwite wong-wonge ora muleh. Lah iki wes angel ngono kuwi lho. Ngel to karepku kuwi yo
cita-citaku kuwi nggih bojo sing bagus. Buagah gedhe dhuwur. Heeh. Kuwi buangir. Heeh. Kulite kuning ya to. Heeh. Sugih duit. Lah nek yen entuke ya mung nyelekutis ngono ya to. Ya. Lah nek ngangen-angen tok iki dalam impian tok. Ora lho, cita-citai setinggi langit ora apa-apa. Perkara entuke ya nyelekutis ya tak kompo. Lah nek kan ya tresna to ya. Ya jane tresna ning karepku ngene lho. Kowe ora mulih kena. Duwe bojo ora kudu ditunggoni. Kowe lunga layar apa-apa njuk duwite mulah-mulih ngono to. Lah kok jur tenan kok wis duwite ora mulih wong e ya ora mulih. Lah ngono kok sombong mau. Angel kuwi. Kok bangga mau. Lah iya kok bangga lagi pisan. Wong aku sakjeke ora tau dikeki. Lah kowe iki piye to? Piye bojomu idaman? Ya, nek bojoku idamanku ya biasa wae, pentingi tanggung jawab. Ya toh, ya. Jenenge wong lanang kudu ubet, ya toh. Kudu iso ngopeni anak bojo, ya ora? Bener. Lah iya. Kowe lak wis cocok karo cita-citamu. Heeh. Ya kepengin di bojo sing sebetane akeh. Heeh. Terus dhe bojo pemain jaran dor. Oh, lah kok ngono. Lah akeh sabetane. Oh iya. Sabetane bener-bener. Cekar. Ayo. Kowe iki sing duwe bojo kuwi jane iki seneng nek ditinggal lunga apa ditunggoni terus ngono kuwi lho. Nek aku tunggal lunga, heh? Tinggal lunga. Tinggal lunga. Heeh. Duite mora penting. Kan yo ngono. Lah kok nek kaya yu party. Lah iya nek aku kuwi iki aku ya nguwun ya awek iki wong telu lak kembar. Heeh, kembar. Kembar. Ora. Kok sik kembar ning lair-laire iki sik dhewe kuwi aku jur lek telung taun lagi metu iki ngono lho. Kleru mikirin. Oh iya mikirin. Lah ya piye biyen jenenge aku sing apik. Wong kene jenenge Kayu Manis. Ketemu Giring. Bareng aku kok ya uyah grasak ngono. Jenenge mbok sing jenenge lak asma mawa japa ngono ki mbok jeneng sing apik ya. Lah ra takon karo lah yo jenenge aku wis dijenengke uyah grasak. Jenenge kok ngono to, Mbok? Jenenge uyah grasak kuwi iso nguyahi segoro. Nah, kuwi lho karepe simboke ngono ra nguyahi segoro iso nguyahi iki dadi menehi asin ning masyarakat. Yo, dadi bumbu-bumbu. Nek segoro diuyahi, ayo ora kacek, wis nggone asin. Yo ora apa-apa. Maksudku ngene lho. Wis pas dijenengke uyah grasak kok metu kok ya nyengkuwek kaya ngene iki judeg aku mongko iki ayu dhuwur iku ono sanajan cendhek ya manis yeah. Bare tiba aku iki mongko metu sik dhewe lak kudune bahane jek komplit ngono lho lah kok malah sing koretan lah iki metu sik dhewe sajake aku proyek percontohan ya percobaan uji coba uji coba ya tetep tak tompok ikhlas ya to sanajan aku kuwi ora pati ayu ya to mung rupa pas-pasan ya to rezeki ya ora pati akeh nyatane ndek bojo ya ora mulih ya ora duwiti ya to ning tetep tak tompok ikhlas lah sapa ngerti pas iki ngene iki mau ana sing mirsani ganteng jur sugih oh iya ya to wong ora ngerti lho rezekine wong aja meri lho ora ning ya eling kancane eling dulure ana sing moto aku sing ndi sing ndi nang kono jobok lah aku isin lho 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 yo yo pedene ra ngene wah lah wong ngene bakule sing penting pede ya to parpoke wayu ya to swandangane apik penganggone oke ha ning nek ra pede sing penting kaya aku ki sanajan oke kekurangane ning pede pede ki nggo nutupi kekurangane mah iya bener ya saiki ngene ora sah anu apa dipikir banget-banget sing bojo kurang tamu wis ben ora blonjo nyatane diblonjo bojone tanggane. Ya. Aku ngono kuwi. Maksudku kuwi aku diblonjo bojone tanggane kuwi kan tanggoku kuwi lah apa jenenge juragan. Rezekine akeh ngono ya iya. Sing bojone sing wedok kuwi sing blonjo aku ora sing lanang. Bojone tanggane iki sing wedok kuwi ya to. Lah aku lak buruh gosok ning kono. Ngono lho tepi aja klek. Lah kuwi to penak. Aku kuwi jek apa genep. Genep. Kenapa isa genep ngono lho ya aja nyemelangke Mbak Yumu sanes dan uripe rekoso sengsara ketulo-tulo ning tetep aku kuwi sik di jalan yang lurus. Oh iya. Iya iya. Iya penak ayo nyetono nek piye. Wong urip ki bebojoan kuwi enake ya di enek ditinggal lunga, sok-sok ditunggoni, kuwi menak. Betul. Yang kui, ditunggoni terus jenenge urip kuwi seimbang. Oh, seimbang. Nek iki ra imbangi piye? Eh, nek piye? Lah iya. Lah iki jomplang iki. Jonjing.
Abot ngene. Iya, abot kene. Ya ora abot kok. Timbang bojoku lho. Piye bojoku? Wis wangel e Ram. Piye piye? Wangele piye? Biyen piye pilihanmu dhewe lho. Lah piye yo? Wong jenenge wong wedok kuwi ya iya. Wong wedok kuwi iki jenenge senenge lak ya diperhatikan. Ayo. Pangerten. Ngono ya. Apa-apa? Ngapa, Dik? Pijet. Ngono tak pijeti kene kesel, Dik. Ngono ya, ngono ya yo. Duh, ya ora ibu bojoku. Piye? Ah, digagas ewe ora. Oh, ya bener. Aku ya bumoni iki mongko adikku ki dina iki ki lagi ambal warsa. Oh, iya iya iya. Neng mesti lali bojone aku yakin. Bojone ki lali nek. Ya ngerti dhewe to yo. Kok yo ngopo bojone. Neng wong antik. Ora rasah ngono rasah gersula. Aja semelang. Aja-aja dhek arep memberi surprise. Oh, surprise. Lagi ditunggu wae iki to. Enteni sing anu kepira kowe lagi 17 tahun toh? Aku 17 plus. Plese plus akeh-akeh. Oh, plese aja dikandake ngene-ngene. Ora. Ya piye-piye iki ngertine kowe iki ya jek. Oh, aku jek enom. Jek kinyir-kinyis. Wong bendina jek anu apa borean kencur. Lah ya kuwi mau. Ya wis, saiki rasa anggar sula ya di tampa kanthi becik ya to. Mamane contone piye yo piye ngrasani ndorone dhewe ya. Lah ya piye ngopo Gusti Wara Sembadra kuwi ya to. Apa ya ayu ndek bojo bagus ya to. Lah ning nyatane ya to. Bagus ki ngeres. Bagus ki ngeres nyetano yo. Mula aku yo bali timbang bojo bagus ngeres. Aku piye bojo sing elek. Nek bae ngeruse padha. Oh lah ya lah ya. Kuwi. Kuwi sing rekoso ngono kuwi. Nyang kagungan to sing sem. Anu ya ning bakune ngene. Gusti sesampun. Ya ya kuwi lho yo. Pra. Yo yo yo. Sing aku ngono ora iso. Siji. Katona. Sabar ya stopu. Kulon yen awake dhewe wis ditinggal lunga kok ngono-ngono ya ndorone dhewe lho. Yo ta, mule Duh Rama Dewane Engsun. Sakitnya. Ndara Putri ora sing ngendi apa ya sono. Padha-padha metok aku ya nek dadi aku ki loro-loro ya bener. Aja ngono ta yo. Padha-padha metok malah nangis to yo. Aku ya loro ati nek ngono ki yo aku strati dadi. Aduh Gusti lah kok paduka menika lho wong wis rampung kok ya ora ngendika lho. Pas juga lah, Gusti Wara Sri Kandi, kedaipun, kalau-kalau lah jangan ngendika, menaik sampun. Wantening berikutnya pas aku arisan dewe, ayo arisan dewe, mau lo arisan orang-orang mandek, ke lo. Oh lah, gege, nyon pangapunten, Gusti. Sopo ini masih ngintek, sopo. Gusti. Gege, pangapunten. Lo tak standaratan beriki, gege. Gege, eh standar. Ngono. Eh, sekono yu, sekoyo pit, ngono. Piyong. Gege, keparan. Gege. Ngono yo, piyong. Lungane Kanjeng parane ku mau kok ora lunga muspro. Ananging netepi dharma lan kewajiban biyung. Lah tenan to, mulo aja sok menuduh. Ya ora menuduh. Sanadyan to mekaten lak nggih kedahipun mikiri keluarga ngoten lho. Lah saten. Lah ya ora. Nggih, leres menika. Lah menika satriya kok malah aneh ngono lho. Ngayomi mereka meriki, nggih to? Ya apa ora? Nggih, nggih menika. Engkang mereka dipun ayomi. Nggih. Kawula dasa engkang keserakat dipun tulungi. Leres. Lah kok karo keluargane dhewe dikiwak-kiwakke iki lho. Lah, lah. Wis marahi. Menika kakang po. Gemes ngono kuwi. Oh, lah iya. Ya sampun to. Sampun kok terima kasih. Kula engkang sowan sinuwun. Ndara pendek rawuh anu mantap
sampun. Prateng miteng Nogosari. Kong Gusti ketek anu mulat mangandhek tinggal Wanodyayu Kurwageng. Aja mesok Gusti ketek anu Wanodyayu Kurwageng. Ora aku ketek rikma warlan kesma. Oh. Sugeng rawuhipun Gusti ketek anu. Ora nganggo ketek, ora nganggo ketek. Sugeng rawuhipun Gusti Anoman. Apik. Hah? Apik. Ates apik. Kes apik. Ngersaken unjukan menapa? Menapa daran? Lah biasane ketek pisang-pisang, gedang-gedang-gedang. Gedang kacang. Ayu, piye? Kowe iki lho, Gusti Anoman kuwi nadian ketek yo. Lho, sik jare mau ora entuk muni ketek. Gusti Anoman ora ketek e aja mbok elokke sanajan gaene mrene yo. Aja. Aja dikeki gedang. Aja dikeki gedang. Anu ngersaken dar menapa? Gedang kluthuk. Hah? Gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Antene gedang kok kepok. Napa nyun napa? Gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Sing wis dijus. Hah? Sing napa? Napa? Sing wis dijus. Oh, sing wis dijus. Sing wis apa? Sing wis dijus. Angel. Daluk gedang kluthuk. Mergo ngak iki lak tutuke ngono dadi ngendikan angel. Heeh. Lah gedang kluthuk ning kulite kon ngejus. Ora. Ora kulite yo. Gedange dikuliti. Nggih, gedange dikuliti. Gedange dipangan. Nggih, kulite dijus. Kulite dijus. Kulite dijus nggih. Nggih, pun gampil. Nggih, mangke anu nggih, pun tenggo. Paduka mboten mboten kemutan kalih kula to. Sopo iki? Mangling, mangling. Kok mangling ndek ben piye saiki piye? Lah niku lho. Mangling to. Kuwi mangling. Lah nate paduka. Walah iya. Lah, wis kelingan pun kemutan, pun kemutan. Sinten-sinten? Kowe dhisik lak sing total ning warung wong Jawa. Bisa awakmu cilik iki? Nggih. Kolomben, ponate, ponate cilik. Lha leres-leres, ndek ben iki sing dodol ten warung, lha pas ten warung niku dintut tawon. Dadi dadi koyo lendung. Dadi ngene iki ya. Dintut tawon ndas muka. Iya. Dadi nek kan ana tawon pesma. Tawon ndasmu. Lah iya piye to? Nek efek tekan awak ya. Iya, nek rapo. Ya anu Bagunau gaek no wedang. Oh ngaten. Aku tak sapet jagong karo bentaramu. Jane menapa? Iki mau lu gedang kluthuk. Gedang-gedang jus. Lajeng kalian apa malih? Ampun nggih. Menapa dipun peteki? Nek apa jenenge Gusti ketek Anoman ya kesel ora nganggo ketek. Pangapunten, menapa mlai saya pun peteki? Nyidak-idak kula nggih saged. Nyidak-idak. Oh didak-idak wae ya kok. Remuk aku sing didak-idak kowe. Piye? Nggih, sampun. Nggih, nggih, nggih. Kula sampeyan unjukan nggih. Oh iya wis ono. Amit karo bendaraku. Nggih. Waro Gusti Waro Sedrot. Dro kan Gusti Waro Sekandi. Kepareng kula badhe wonten pepengan. Iya iya piye. Badhe ndamel jus gedang kluthuk meneh kala mengko. Iya men yo ora. Kulit gedang kluthuk. Oh iya kulit gedang. Wis gak ndang gawe gedang. Nggih nggih nggih. Pareng nggih. Pareng. Sampeyan ayo to cepet to. Mata-mata kopen kaya Anoman. Leres pengendika paduka, kula pun Anoman abdi paduka saking Kendari Sodo. Sadering pun kula matur, kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Gusti Ayu Wara Sembadra. Iya tak tampa pangabekti mulan kepenak no lungguhmu ya Anoman. Iki mboten kirang sekeca angin kula lenggah Gusti Ayu. Anoman, aku Wara Sri Kandi, takok aku apa ora? Wah, mereka putra Pancala Radya, Dewi Wara Sri Kandi mereka, mboten pangling kula. Putranipun Sinun Prabu Drupada, lak mbah matan to? Ya ya bener Wanara, bener apa kandamu? Sugem kula kunjuk Gusti Wara Sri Kandi. Atuh saka Kendari Sodo. Ngapian toreng matu korono wigati apa Anoman? Keparang matur.
kulo mireng tembang mangawat-awat ucaring bakul kang sinambi woro. Negari Poncoati sak meniko nembe nantang pageblug Gusti Ayu. Kathah kawula ingkang keserakat, kathah kawula ingkang nandhang sengsara. Esuk sakit sorenipun pejah, sore sakit enjangipun tumeking pralaya. Menika awit saking walatipun Sinuwun Prabu Bathara Rama lan Dewi Wara Srinta ingkang muksa lan manjing sajiwa sak menika manunggal wonten anggo paduka. Pramila kula sowan wonten ngarsa paduka menika kula mbok menawi paduka maringi welas asih dhateng Praja Poncoati. Kersa paduka kula boyong dhateng Praja Poncoati Gusti Ayu. Dhisik to ana menungko dhisik. Kowe iki janjane bodho apa pinter to? Beripun kados pundi? Perkara Poncoati nandhang pageblug apa Poncoati kurusa? Lak dudu urusane para Pandhawa. Apa meneh kok sambung-sambung ge karo Dewi Wara Sembadra iki lho. Iki kawruhana ya Anoman. Tanggung jawabku dina iki kuwi abot. Ngreksa waras Mbok Wara Sembadra. Kanjeng Paran iki mau tilar saka kasatriyan. Mula ta mula yen ana-ana apa-apane karo Kang Mbok Wara Sembadra, aku sing bakal tanggung jawab mudeng ora kowe. Inggih, pangapunten Gusti Ayu Wara Srikandi. Anggenipun kula matur mriku dereng paring pangsulan dening Dewi Wara Sembadra. Sewu kecap dawuh paduka menika mboten kula dadosaken tetimbangan. Nanging sak kecap dawuhipun Dewi Wara Sembadra menika ingkang kula pundi dadosaken jejimat. Pangapunten. Anoman. Iki wonten dawuh. Mesakake banget lakoning para kawula ing negara Poncoati Dendo. Ora beda karo Kanjeng Paran lan para Pandhawa. Sanadyan wanita, para garwa ya kudu netepi dharma lan kewajiban. Yen to pancen waloyaning para kawula ing Poncoati Dendha kudu nganggo salah sawijining sawab widowati ya kuwi sawabku. Aku saguh mbok boyongan Anoman. Lho mengko dhisik to Kakang Mbok, paduka menika kados pundi to? Paduka menika lak nggih nyilakake kula ngaten. Mengke menawi Kanjeng Paran duka kados pundi? Yayi Sri Kandi, tukane Kanjeng Paran iso tak kiwakake. Anoman, ora sah ndadak nganggo kesuwen. Lan aja nganti kinaruhan dening sapa wae. Morogake aku tak manjing ing kancing gelungmu Anoman. Pekatan inggih monggo laturi. Nyaket Gusti Ayu.